Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ini dulur-dulur lagi karo Mas Aji ya, Aji kakak. Oke, sing bantu ngamer-rameni aku, tapi ra tau mangkat iki. Sedina iki gak oleh video pira sih, loro sih ya. Nggak video loro. Iki kayak dolanan Mobile Legend, pokoknya sepenting syuting upload ya, diawur ya 2025 menuju 2026 video-video syuting upload karo ngopi. Kopimu diombe Cik? Oke, Terus gawe bro. Oke iki wis gawe kopi bro. wes, Endi? apa? Enggak. Sakupel iki. Cak. Enak ya kopi hitam tanpa gula ya. Enggak hero apa Cik? Harley. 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 Harley Davidson pakai hero Harley jarine. Delok Mas Aji kakak sing lagi Mobile Legendan go hero Harley Davidson. Wah rokokku entek sih. Lho iki lho. Iki kameramenku iki anyar. Iki ya gak iki kameramen bejujak iki kameramen di kamera itu iki. Yo. Kameramen tugasnya ngamera malah kon di kamera itu. Oke, wes sesuk gantang lho kayak kutute wis tak siapke. Kutut-kutut wis tak siapke iki gantang manuk kutut. Gantang burung perkutut liyane liyane ning dhuwur wis tak kerodong barang. Lho, siap gantang sih. Wis nang gantangan ra sesuk sik. Cuk ganteng minggu iki yo. Minggu ya. Mangkat terang gantang. Mangkat terang. Lumayan dan gantang ya, Cik. Karo kelo korake tak apa jenenge tak bundeli ngene iki. Ora bundeli wong gawa mlayu aji ya soalnya. Ya, Cik. Wah. Kutute cemani ya wis siap ready sih. Kutut cemani wis ready. Oke, vlog-vlog awur-awuran iki. Sing penting apa, Cik? Penting Sing penting apa? Duwe konten. kontak. Nah, sing penting di konten-kontene akeh. Le upload ora usah di-planning to. Ora usah nggo ide-ide, Cik. Ndak apa? Lho kok apik nek ning kamera putih kok. Yo asline kuwi. Nek nang dunia nyatane iteng iki padahal. Nah. Nang kamera putih wis sik. Rupane iki lho. Wah. Lho ya cedak iki ya. Wah, brengose kaya sungut. Seno to. Antasena. Ya antasena jare. Gongose Antasena jarine lho, Lur. Ya. Di setiap waktu, ora esuk, ora bengi, ora awan. Anane Mobile Legendan. Lagu ini andalane gur Mia iki. Ya kok. Mia nek ora Laila to. Aduh dituk-dituk. Ya. Artine durung ngekil blas wis sih. Ya, durung ngekil 10 mati pisan. Asise 12. Kuwi. Ini 11 kok. Ngekil 11. Melayu kancane dowar kowe melayu kok. Ini sepakat ya lek. Cek senglot ramuk-ramuk mau. Ngumpetene sukutan terus nang damen-damen. Ya, mundur wae mati ya. Rekol. Mereka lho ya ketok nang kono. Cuma itu itu. Aman. Ndelok permainane Mas Aji ya.
Saliyane Mobile Legends apa sih senengane sih? Magic Chess. Apa Magic Jar? Magic Chess. Magic Chess. Magic Chess. Heeh. Magic Chess. Oke, untuk para cewek-cewek iki Mas Haji iki urung duwe nganu tak sepilke raine. Urung duwe pasangan ning aduh pasangan iki. Ono Mas Haji. Yo konten wae. Ya ngonten kowe ngegame kok ngejak konten. Mas Haji golek pasangan atau sing wayu jilbaban ora sik senenge. Sugih. Ayu sugih. Anak siji ya to. Iku sing ndi mau iki? Kuwi to. Iki apa? Ayu sugih anak siji terus. Oke, kameramenku iki njaluk pasangan ayu sugih anak siji. Rondo berarti anak siji. Heh? Anak tunggal. Anak tunggal. Ayo sih anak siji to. Maksudnya pasangannya duwe anak siji to. Heeh. Maksudnya mbake kuwi duwe anak siji. Berarti wis tau duwe anak bojo. Nggak bisa ya, ngomong. Ya. Ngene kameramennya kon malah sing ngene kepiye? Lah kowe ngene sih ngono kira-kira ora goyang kepiye? Yo. Nah, jarak semeter wae iki nganu lur. Iki apa jenenge nak kaduan suarane audione ra ketok. Audione ra ketok. Malah sing Peteng gong. rasa adu semeter wae. Sakmene sak rai sing ketok. Audione iki ra ketok. Mosok aku sing nyedak rene terus. Padang kene. Gek training kamerane gek training. Ora usah ado-ado pokoke. Sebenarnya ketok rai karo gulu ngene sak semene tok. Ketok semene. Kecerakan mahane. Oh, asmono arep kaya nganu, video foto nganu, foto. Sebenarnya kan audione ki suaraku ki krungu nek kowe ado-ado suarane ra krungu kaya mau karo sing tak contoh. Ki anu lho. Kecerakan ku iki wonge yo konangan le nganu kok. Ora apa-apa, ya apa anane kok. Apa? Gek training kameramene, soalnya dek iki urung biasa nyekel kamera, dadi jago yang rut ngono tremor. Ora Paling digoyang-goyang ya bare kayak musik jeduk-jeduk kan lho. Ora diusake anteng ki carane anteng kepiye malah. Anteng yo nggo nganu. Lemes rasa kaku-kaku yo nganu. Nah, arep anteng yo nggo nganu apa? Pengsis, tripod. Pengsis nggawa gimbal to. Jadi kayak kameramenku ki gak anyar lur, tapi mangkate sak-sake dhewe, sak udele dhewe. Pokoke sak tangine to. Sedina kon gawe video rolas kan channelku akeh to. Lah yahmene sekan jam piro iki? Tekan jam 09.00 lagi jadi 3 iki. Mau loro saiki siji. Kayak dadi 3 lah piye iki jajal. Kayak ngono njaluk gaji gede. Ya sepenting kan kerja bayaran ngono. Nah iya. Bayare sing gaji yo wegah. Lho sing gaji yo aku kok. Ora cocok karo gajine YouTube kok ya. Esuk nganu sih mangkat lomba ra. Oh ya aku ngonti nggo sing brodol wae. Nggawa kae yo dilatih teko sing penting ganteng to. Ganteng manuk putut kae. Wis tak siapke. Ngobar bredel yo. Sing ndi? Sing pojok dhewe. Heeh, pojok dhewe. Oh, kae. Terus iki. Kayak ndidit manyu kuwi. Iki jenenge tak arake. Kuwi rono jenenge kuwi iki Abimanyu. Oh, ya Abimanyu kuwi. Iki jenenge apa mau lali aku. Semboro. Semboro di Semboro. Siliwangi. Iki ngene Bogor arep iki Jatayu. Jatayu iki Lumbung. Kae Sembrani. Kuwi rono kae jauh wae. Kasih apik dhewe kae lho kae. Kak sepilke paling apik dhewe nah iki. Kae. Iki jenenge Mbah Kiai Tok iki. Percaya lho. Mbah Kiai Tok. Sing percaya. Wih. Potong. Padani kok ya. Lah. Percaya. Nah, ngono lho dadi sesuk melu gantang. Ini lah ini. Melu gantang karo kanca-kanca. Dadi setiap minggu PLN Borobudur ini gantang ning lapangan Tok Songo Borobudur, gantang manuk kutut to. Nah, kuwi semua boleh ikut to. Gratis ya, gratis ora usah isin-isin gantang terus gantang ya. Gratis bebas. Nah, gratis bebas. Nah, aja lali kopi hitam tanpa gula, to. Salam kopi hitam tanpa gula, to. Ngene iki lho.
nganggur yang ditelateni hasilnya lumayan. Kuwi cangkem olo. Iya, tenan nganggur Yo yang ditelateni. ngira kuwi rumus kok ngendi kuwi. Mak istilah ditelateni kuwi lho sing angel. Nah ya kuwi. Telateni yo maksudnya telateni terus gawe-gawe apa. Nah, Kaya maksudnya- aku ngene iki telateni gawe konten, nek telateni wedhe. Kuwi jane ra nganggur. Gawe apa kayak gawe kloso, gawe kopi, gawe pakan, gawe kurungan kuwi ditelateni wedhe. Nganggur yang ditelateni hasilnya lumayan. Yo jane iki ra ono wong nganggur. Sak nganggur-nganggure wong tetep duwe gawean ngono lho. Dan tapi sing gaji sapa mbuh. Ya, sing gasi Gusti Allah. Heeh. Seberang menit, Bos. Berang menit, Bos. 11. 11. Kurang padang lho, kurang padang. Kok suwi ya kok arep Raimu yo kok coro e. Nah, raine kok cero. nah iki mending. Nah, mending lah. Nyilowet apa separo ireng separo. Nah, iki raine tak usek kare sik nek kok cero. Iki konten upload nang video nang channel siji nek sih. Jadi ora nang channel sing kutut tok. Karo kiri sepil sik iki. Iki server. Ijamat sepel lagi ya dia. Hadiah iki. Jam hadiah iki. Jame Doraemon. Doraemon. Iki ana kantong ajaibe. Jam iki ini door press lomba kutut aku. Nah iki jenis server IT apa Econet. Jadi Econet. iki masangi wifi ning desa-desaku ya tangga-tangga desa. Jadi untuk teman-teman yang pengen masang wifi lewat aku ya engko bisa langsung daerah Borobudur dan sekitarnya. Oke, ini. Jadi untuk 10 Mbps iso, 10 Mbps iso, terus 20 iso, 30 iso, 40 iso, 50 iso, sampai 100 Mbps bisa. Bayarnya murah meriah pokoknya. Paling murah 130 10 Mbps. 10 Mbps. Engko 20 Mbps 60 Kelipatan 30. 30 Mbps 190. Pokoke kelipatan 30 ngono lho. Wis paling murah ngendi ono iki ono paketan wifi kok mek 100 ranti 150 to iki paling murah. Gur piro? Gur 130. 130. Wala ambek HP 5, HP 6, HP 7 iso lancir daripada kuota per HP piro wis santai. Tuku voucher per HP wis entek piro wis akeh. Ayo mending langsung beli sing paketan langsung sing apa wifi ya ngono kuwi Econet Plus. Econet Plus ya. Plus ya. Pasang gratis. Masang gratis ya. Ya. Masang gratis, kabel gratis, router gratis lho penake piye. Ngono kuwi. Ngopi meneh. Ya bingung arep ngomong apa meneh. Ya ora kok. Ngopi meneh sing penting kan ngopi meneh kok. Sebare golek keong. Wah udan golek keong moh. Ngonten ning jero omah wae mbang golek keong. Ngonten dhewe ra ono kancane luweh. Nek takon-takon apa sih karo aku kok takon apa? Yo, apa ya? Umure piro apa kesibukane apa? Iki takon nganu wae sejarah. Wis tau dibahas ya. Sejarah arep takon apa? Sejarah saka cilik kawit saiki ngono. Ayo ning serangke apa Yo sejarah iki sejarah Master Kutut iki kira-kira iki cilekanku iki biyen ki nang apa jenenge uripku bareng melu mbahku nang Ungaran ning Pati kono to. Nah, terus pindah ning kene saiki Borobudur, Borobudur. Saiki ngene kuwi. Jadi umure saiki wis 42 tahun, ra krasa ya 42 tahun. wis kaya 17 tahun ini. Lah iya. Awet soalé ngopo ya? Ning dine-dine seneng ya. Di sini senang, di sana senang. Di mana-mana hatiku senang. Jadi saka cilik tekan gede, kuwi ditinggal meninggal mbokne wisan wis kecilik. Dadi rupane mbokku ki ra ngerti. Mbokku ki aku ditinggal ketok apa karo tengah tahun ndak isih cilik jek bayi ya. Dadi kan ono bapakku rabi meneh ping pindho ditinggal meneh, meninggal meneh, ping telu meninggal meneh sampai sekarang ya. Saya wis bojo ndi anak siji, anake wis SMK kelas 1. Saiki senengane tekan saiki seneng kutut
Perkutut dan melu komunitas. Oh, urung sing dadi anak bene rong critake. Vokalisnya nafas iki. Seneng Oh, bebenan, vokalisnya nafas biyen, terkenal jenenge sak Nafas. Magelang iki. Bebenan biyen. Pertama iso nyekel gitar, iso nyekel drum, iso nyekel mic vokalis, pokoknya warna-warna lah nyiptake lagu, pinter kan biyen. Lagu sing paling terkenal nafas apa iki? Saya kelingan ra. Judulnya Kembalilah Rohanya Kau. Wah. Kepiye. Nek ana sing nostalgia barang ngono nostalgia ora iki to penyanyine ngono. Penyanyine Men ngerti. sebule penyanyi Celekutis ireng cilik. Penyanyine ireng cilik Celekutis ya. Bukan nafas iki. Hah, bar kuwi saking senenge musik atau terus merantau gayane kaya berpetualang gitu. Gelandang lho, gelandangan, musafir tekan ngendi-ngendi mencari kitab suci dari ujung kulon sampai ujung barat to. Ah saiki wis bosen wis kebak ilmu, bali desa saiki wis ngene iki. Desa ilmune ning kene ning otak wis banyak. Cuntel. Wis akeh pengalamane terus bali desa wis anteng. Iki kalau dicake ilmune. Wis pirang menit, Bos? 16 ya. 16 kok suwi to 20 menit ya. 20 menit apa meneh takon liyane ku ya. Ya apa? Apa takon apa? Yo Hobi apa-apa? hobi. Hobine saiki burung perkutut dadi ngrungokke manuk kutut, lomba manuk kutut atau selain kuwi ya. Nek biyen hobine nyanyi, gitar terus nyanyi karaoke ngono kuwi saiki ora hobi saiki hobine kiranan manuk kutut kumpul sedulur-sedulur perkutut mania karo ngobrol-ngobrol seputaran burung perkutut karo apa sharing-sharing lah ngono kuwi. Andalane manuk kutute apa? Sangkil. Ah, sangkil. Nek sangkil iki dhisik iki saka pikatan apa ternak kuwi? Tuku dadi nang lomba. Ku dadi ngono lho, asline biyen-biyene kok. Oh, biyen-biyene iku jarine sing biyen kuwi saka kraton, saka apa wetringin kraton biyen lho. Oh, berarti pikat ya termasuk ya. Dipino, biyen jenenge Kiai Sangkil to. Terus dienggo kancaku ning Seragen jarine ngono kuwi to. Terus ge mikat-mikat terus jare ora akeh barang, terus ge lomba barang. Terus tak tuku biyen Piro tuku piro dhisik? biyen murah, biyen cuma 850, 850.000 biyen kurang luwih semono. Tapi urung ana lomba kutut rame kaya saiki urung ana. Oke, wis Sampai tekan saiki kurang luwih 6 tahun, 7 tahunan kuwi. kayak piaran sangkil kayak. Kurang luwih 6 tahun, ora 5 6 7 lah antarane kuwi lali aku. Nah, sing dhisik sing apa ucul kae diculke mulia jenenge sapa kae? Gendewa. Suwe kae usia manuk kutute kuwi kisaran 30 sampai 35 tahun. Nek gendewa sekitar 40 tahunan lebih. Nah, kuwi sejarah kutute kuwi ngono. Wis pirang menit, Bos? Kurang 2 menit. 2 menit suwe tenan ya. Cerita ngono ya. Ngopi sik. Ngopi hitam. Gendewa. Ya sing andalane saiki apa iki? Liyane sangkil ono sudah gede. Kayu kono lumbung kae. Kayu kae. Kayu lumbung sembrani. Jadi kono kae. Sing wingi apa? Sing wingi juara wingi apa jenenge? Silver. Siliwangi. Siliwangi. Ono menoreh, ono. Oke. Oh, nek silver iki aja Siliwangi kok iki. Maung Bodas. Maung Bodas. Silver putih kok. Ya Maung Bodas kan macan putih. macan putih ya padha kuwi. Siliwangi ya macan putih. Nah, Siliwangi yo kodame Siliwangi kan silver. Kodame Siliwangi kan Maung Bodas macan putih. Maung Bodas ya macan putih. Heeh. Ya kae jeneng sing kae. Maung Bodas. Maung Bodas ya iki Maung Bodas. Sing jenenge asik Maung. Nah, iki Maung Bodas. Kuwi apa kuwi artine apa? Macan putih. Macan putih. Nah Siliwangi apa ya? Siliwangi yo Siliwangi iki silih asu ngono kae. Silih asih. Silih asih. Siliwangi kan macan putih ya. Kodame iki macan putih karo sing siji iki apa sing padha putih kan. Kayak wong Sunda, nah, ya wong Sunda mesti ngerti. Ngerti ya. Sini Maung Bodas karo kebo putih apa jenenge? Kebo putih. Kiai Slamet. Udu nek Maung Bodas karo Bodasé putih, kebo putih iki apa kae? Nek
Setan Siliwangi lho. Nah, kowe sing ngerti sejarah to. Lho aku mek ngerti nang TV kok. Sejarah saka YouTube to ngerti. Yo, kene iki ahli tafsir sejarah iki. Wis pirang menit, Bos? Pas 20. Ya wis di Tutup, saya tutup. Pokoknya salam untuk semuanya, sedulur semuanya di seluruh Nusantara ini. Pokoknya sehat selalu untuk semuanya. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.